Asadisu utai kang utai hadis kang nomor 6. An Umar radhiyallahu anhu qala dan riwayatane saking Umar radhiyallahu anhu qala ngendika sinten Umar sami tu ngerungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale ngendika sinten Kanjeng Rasul. Lau annakum tatawakkaluna 'alallahi haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu thayra tadhuhimason wa taruhu bitonan. Iki sing sawering dienggo dalil-dalil tentang tawakal. Lau annakum lamun nggih satemene sira kabeh iku tatawakkaluna podo tawakal, podo pasrah sopo siro kabe alallahi ing atase Allah hakko tawakulihi kelawan sak bener-bener tawakal marang Allah la rozakokum mongko temen-temen ye. Paring rizki sinten Allah kum ing siro kabe kama yarzuku tero koyo dene oleh maringi rizki Allah atoiro ing manuk tagdu budalisu sopo manuk himason hale apa iku kosong lesu wataru hulan bali sore sopo manuk bitonan hale dalam keadaan warak rawahu Tirmidzi. Jadi lafate ning gone hadis iki lau annakum tatawakkaluna tapi ning gone liyane lau annakum tawakkaluna nggih lau annakum tawakkaluna niku sami mawon. Sami mawon niku cumae kan ning Al-Qur'an kuwatah ngoten niku Al-Qur'an kuwatah. Mulane nek belajar tafsir, belajar kok oh, tafsir, belajar apa iku jenenge? Apa iku? I'rab Al-Qur'an niku kuwatah sing dibuang dadi huruf sing dibuang ning Al-Qur'an niku sak pirang-pirang kuwatah. Jadi iki termasuk ta'e iki dibuang mulane la anakum tawakkaluna. Nah, mega iku anut wazan apa tawakkala ya tawakkalu. Ya tawakkalu. Dadine nek apa iku nek muhotop nek gak goib dadi tatawakkalu kan ngono ya dadi tatawakkaluna kok gak kok wakala nek wakala yuwakilu nek wakala yuwakilu. Dadi iki wazane tawakkala ya tawakkalu. Jadi ki huruf ta'e neneng riwayat liane misalnya ono ustad ono kiai dalil lau annakum tawakkaluna berarti huruf ta'e dibuang. Tapi aslinya yoi kita tawakkaluna lau annakum tatawakkaluna alallahi haqqa tawakkuli. Nonton manane sama. Moko nek gak dibuang bingung golek anune nene iki gak ditakdir dibuang golek tasripane bingung. Tasripan tawakkalu kondi gak ngarah nemo kondi. Kawakala yo yuwakilu. Nggih to? Yo Kang yo. Manahu utai manane hadis iku tadhabu nggih, iku tadhabu budalan nggih, lunga budalan. Sopo manu awalan nahari ing dalem kawitane rino khimason hale dalam keadaan kosong. Apa ini dengaran itu? Ondol-ondoli lah caranya. Ayy, do mirotal butuni tegesi dalam keadaan kosong wetengi minal juhi sangking luwi watarji ulan bali sopemano akhiran nahari ing dalam akhiri rino bito nan hale dalam keadaan warak wetengi ayy tegesi mumtali atal butuni kang kebak piro-piro wetengi, wetengi bak jadi mulai bak itu termasuk tawakali manu. Nggih, asabiu utawi hadis kang nomor 7, wallahu taala alam subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.